Alseyo tiga darah yaud video production juga family. Bareng tiga darah sudah pagi. Salam sejahtera. Spesial Mas Maya. Langit hendak disaksi, bumi milu nyakseni, suci lan putih tulus lan ikhlas langsung yang riko waran taparan maneh hanggawe ati riko makin manguai sing gelem telikas apa welas iso Melayu bisa ison sing bisa duweni bisa semenglong kaya wong edyan noron serange ati ison serange welas ison dewe yang riko yang riko yang riko masih yang bareng kembali tiga darah Andri kawan yang jadi saksi Pada tulisan ikhlas langsung yang riko barang tambahan maneh hanggawe ati riko segala kualitas apa welas iso Melayu bisa Yahoo video production family. Langit hendak disaksi, bumi milu nyakseni, tulus lan ikhlas langsung yang riko segala kualitas apa welas iso Melayu bisa sing bisa duweni bisa semenglong kaya wong edyan noron serange ati iso serange welas iso yang riko Itu